Oh. Semareko den prayitno samuri reseko balik. Kakang Semar jumbuh karo pamundhutmu Kakang Semar iki pusaka Jamus Kalimasada tak pasrahake kelawan Kakang Semar Badranaya. Gus, pusaka Jamus Kalimasada menika kang isi siji panembahing Gusti, angka loro kandeling rasa kamanungsan lan welas asih. Angka telu ya kuwi gaman manunggal utawa nyawiji dadi siji. Angka papat ya kuwi kawicaksanan. Angka 5 awujud adil ingkang adhedhasar kautaman. Mula anggen kula bangun kayangan utawi bangun moralipun para warga masyarakat negari Ngamarta. Sumrembetipun wonten masyarakat desa Sawan mriki. Mugi saged ngrasakake jatining urip ingkang kebak kamulyan lan katentreman kang langgeng sinuwun. Pyak pyak pyak. Petruk mlayu-mlayu eneng apa? Lapor papi alah. Nyeluk pake kok papi. Lapor. Ya lapor ning rada mundur abamu kuwi lho. Lagi ngene kok wis diabani. Enek apa Petruk? Lho, jaba sawangen. Ana Kurawa dampyak-dampyak Yayi Werkudara. Werkudara